Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wajibulan wajib apa zakatu zakat aidon halimali fi huliyat ing dalam pepaes makruhin kang den makruhake kadobatin kaya dene tambalan tambalan sawirotin kang cilik lizinati krono pepaes huliyat padha uga iku pepaes kana ono opo huliyat awgairuhu utawa liyani huliyat la huliyat ora pepaes mubahin kang den menangake alima kang ngawarui sopo manhu ing huliyat walam yan wilan ora niat sopo man kan zahu ing gedongi huliyat mubahin kal huliye kaya jere pepaes binzalika saking mengkono-mengkono huliyat mubahin li lubsil mar'ati krono din gawi wong wadon fala zakata mongko ora ono zakat iku maujud fihi ing dalem huliyat mubahin illa in asrofat angin lamun ngelewati wates sapa mar'ah ka khol-kholin kaya dene kroncong wazruhu kang utawi timbangane khol-khol iku mi'ata miskolin 200 miskol 200 biskol 852 gram emas gawe gelang sikil abote 852 gram iki semisal lewati wates masalan kelawan upamane wala yahilu mengko ora halal apa khol-khol laha kedue mar'ah wa tajibulan wajib apa zakatuhu zakate khol-khol waya hilulan halal riaro juli kedi wong lanang opa al-khotamu ali-ali binal fidoti saking seloko balub suhu balik utawi nganggu khotam binal fidot iku sunnah tun sunnah wa akhoro jalan kecoba bil ilmi kelawan dawu ilmi opa mamas alah rupane law warisa lamun maris sopoman hulian ing pepaes mubahan kang den wenang lagi walam ya'lam lan orang ngawarui sapa manhu ing huliyan mubahan hatta madu sehingga lewat apa amun mongso setahun fatajibu mongko wajib apa zakatuhu zakate huliyan mubahan liannahu karana teman setuhune man iku lam yanwi ora niat sapa man imsakahu ing ngeker huliyan mubahan mesti malin krono amrih dan guna ake mubahin kang dan wenang ake wakoro jalan kecoba biadami niatil kanji kelawan dawu ora anane niat gedongi apa mamas Allah rupane launawa lamun niat sopoman kan zahu ing gedongi huliyan mubahan fatajibu mongko wajib apa zakatuhu zakate huliyan aidan halimali walau ingka sarolan lamun to pecah apa al huliyu pepaes lau tajib mongko ora wajib apa zakatuhu zakate huli ingka sodala menejo sopaman islahahu ing bagusi huli wa amkanalan mungkin apa islahahu bila sawhin kelawan tanpa nyetak dian amkana gambari kelawan yata mungkin apa islah
diilhamin kelawan ngerapetake libako isuratihi krono tetepe bentuke huli wakoso dalan nejo sopeman islahahu ing bagusake huli fa'ilam yaksid moko lamun ora nejo sopeman islahahu ing bagusake huli balkoso da balik nejo sopeman jak lahu ing dadiake huli sabi katan ing dadi lantaan ing dadi lantaan au darohima utawa piro-piro dirham au kanzahu utawa au kanaza utawa gedongi sopoman hu ing huli au lam yaksid utawa ora nejo sopoman syai'an ing suwici-wici au ahwaja utawa butuhake apa ingkisaruhu pecai huli ila saugin maring dan cetak wajabat maka wajib apa zakatuhu zakati huli wayan akidulah dadi kabundelan apa hauluhu haule huli min hini ingkisarihi awet saking mangsane pecai huli liandahu kerana teman setuhuni huli iku wairu mustakmalin ora kang den gunake wala muaddin lan ora kang den cawisake lil istikmali maring den gunake kala dewu sapa zayyati yu walau wajabat lan lamun tawajib apa zakatuhu zakate huli fi huliyin ing dalam papaes fahtalafat nuli beda apa kimatuhu aji kertone regone aji kertone huli wazinatuhu lan timbangane huli kasiwarin kaya dene gelang kima tuhu kang utawi aji kertone siwar iku salah sumi aten telongatus wazina tuhu utawi timbangane siwar iku mi atani rongatus utu birat mongko dan wilang-wilang opo al kima tu aji kerto alal asohi miturut ingata sekol asoh payata khoyaru mongko keno milih sopoman baina ikhroji rubui usuril huli ing dalam antarane ngetokake seprapate seper sepuluh pepaes seprapate seper sepuluh pepaes masyaan hale umum yusalimu kang masrahake sopoman hu ing rubu i usuril huli il fukoro imaring piro-piro wong fakir wabaina ikhroji homsasi darohimalan antarane ngetokake limo piro-piro dirham masuhotan halikang dan cetak kimatuhagam utawi aji kertone homsati darohim iku sab'atun pitu waniswun lan separuh walaya juzulan ora wenang opo ayak siro yento mecah sopoman hu eng huli wayuh rijalan yanto ngetokake sopoman minhu saking huli khomsata terohima ing limo piro-piro dirham liana fihi krono teman setuhuni iku ing dalem ayak sirohu dororon ono kemelaratan alaihi ingatase man wa alal mustahikin alam ingatase piro-piro wong kang haki haza utawi ikilah fayata khayyaru baina ihroji rubui usuril huli ilah fayata khayyaru ilah iku mahaluhu utai panggunani haza iku izakana yang dalam nalikane ono opa al huli pepaes iku mubahan kang den wenangake biangkana gambari kelawan yento ono opa huli iku maksuron kang den pecah walam yan wilan orang niat sopoman islahahu ing bagusi huli amalaukana anapun lamun ono pohuli iku muharoman kang den haromake liait ihi maring kahanane huli kal awani kaya dene piro-piro wadah yufala ataro mongko ora ono labet iku maujud li ziyadatil kimati maring tambaya jikerto aih fal ibrotu tegese mongko utawi pamilang-milang iku biwaslihi kelawan timbangane huli labi kimatihi ora kelawan aji kertone huli
Payuh riju mongko ngetokake sapa man khamsata dirhima ing limo pira-pira dirham imma min ghairihi ana kalane saking liyane khulli au minhu utawa saking khulli au yaksiru utawa mecah sapa man hu ing khulli au yatfa'u utawa aweh sapa man rubu'a usurihi ing seprapate sepersepuluhe khulli masya'an hale umum itah wis tutup apa kola az-zayyadi warna'u utai warna asali sukang kaping telu iku al-mu'asyaratu piro-piro bondo kang den zakati sepersepuluh piro-piro bondo kang den zakati sepersepuluh waya utai mu'asyarat iku an-nawabitu piro-piro perkara kang cukul asyamila tukang mengkuli sajari maring wit-witan wazar ilan guguan wala zakat alan orang na zakat iku maujud fi syai'in ing dalam suwici-wici illa fi rutabin angin ing dalam kurma teles wa inabin lan anggur wa malan perkara soluhakang patut apa ma lil ikhtiyati maring panganan pikuatan minal hububi saking pira-pira wiji ka komhin kaya dene gandum gandum wa syairin lan gandum putih wa aruzin lan beras wa adasin lan deli wa zurotin lan jagung wahimbisin lan kacang wabakila alan piro-piro janganan wawaw taibakila iku alfulu kacang brol kacang brol kacang tanah waduhnin lan jagung duhnin jenis jagung wawaw tawi tuhnin iku nau'un warna minazuroti saking jagung ila anahu angin teman setuhune tuhnin iku asgoru luweh cilik apane habban wijine min hatini bang saking zuroh wajulbanin lan buncis buncis kacang polong bidomil jimi kelawan tumai jim wayukolulan dan ucapake lahu maring arane julban apa al-hurtumanu aran hurtuman bidomil ha'i kelawan dumai ha' wato ilanto wa masin lan kacang ijo kacang ijo wa huwa utai masin iku nau'un warna minhu saking julban wa ingkana senajan tono apa ma perkara yasluhu kang patut apa ma lil ikhtiyati maring panganan pikuatan iku yuk kalu den pangan apa mah nadiron halikang jarak halikang jarak kasamaratil baluti kaya dene woh-wohane balut almusamati kang den arani bisamaratil fuati kelawan woyati woyati kaya kacang nih kasamaratil balut nih kaya kacang wa yautawi samrotil balut iku tusbihu nyerupani apa samrotil balut albalaha ing kurma mentah ing kurma mentah kola dawu sapa al-fayumi fil misbahi ing dalam kitab al-misbah wal balutu utai balut iku mislu tanurin madari tanur samrotu sajarin ya iku woy wit-witan wakot yuk kalulah terkadang din pangan apa balut warubama dubiho lah terkadang den sama opo balut dikisrihi kelawan kulite balut intah was tutuk opo kola fil misbah wakasul dilan koyotini gandum gandum wahua utawi sulti ikudur bun werno minasyairi saking gandum putih laisa kang ora ana iku fihi ing dalem sulti apa kisrun kulit kala dawuhake hu ing wa huwa durbun minasyair ilah
sopa al-jauhariyum wakalalan dawu sopa ibnu farisin dorbun yaiku werno bin husa geng syair roki kul kisrikang tipis kulite sigorul habi kang cilik wijine wakalalan dawu sopa al-azhuriyum habun yaiku wiji bainal hitoti antarane gandum abang wa syairi lan gandum putih gedine lagi sera ora ana kulit iku maujud lahu kedue habun wakal ala silan kaya dene gandum romawi gandum romawi gandum persia bi fathataini kelawan fathah loro nauun yaiku werna minal hintoti saking gandum abang takunu kang ono iku fil kisroti ing dalem kulit siji minhu saking alas opo habbatan li wiji loro wakot yakunu lan terkadang ono opo habun wijine iku wahidatan siji au salasun utawa telu kola deus sobatum setengah ulama wahua utawi alas iku habbatun wiji sauda ukang ireng tuk kalukang den pangan opo habbatun fil jadbi ing dalem kepaelan wakila lanten ucapake opo huwa utawi alas iku mislul buri madan li gandum bur ila anahu angking teman setuhune alas iku asirul ingkoi kang angel den bersihake wakila lanten ucapake opo huwa utawi alas iku al ada sudeli fatajibu mongko wajib opa zakatu zakat fi jami izalika ing dalam sekabiani mengkono mengkono komhin syairin aruzin ada sedilah kita awal komhin syairin aruzin ada sedilah iza wujidat ing dalam nalikane den temu apa surutuha biro-biro syarati zakat bihilafima kelawan bedan li perkoro yuk kalu kang den pangan apa ma tanah uman krono enak-enakan kasukari koyotini gula utawa tebuni ngisaket watini lan buah den wal mismisilan walmismisilan aprikat jenenge aprikat koyok nopo koyok apel watufahilan apel walbunilan walbunilan bun wijibun wamalan perkoro kata lirin bun walbunilan wiji kopi lan wiji kopi wamalan perkoro yuk kalukang den pangan opoma tadawian krono mertopo kal mustoka kaya dene getah damar wal fulfuli lan merico bidomil fa'i kelawan tumai fa wahuwa utai fulful iku minal abzari saking rempah-rempah kola dawu sopa alfa yumi hu ing wahuwa minal abzar fil misbahi ing dalam kitab al misbah wajibuha utai wajib zakat iku al usuru seper 10 in sukiat lamun den sirami opo an nawabit bila muknaten kelawan tanpa ragat kasiroten kang ake illa fa wa illa lan lamun ora in sukiat fadis wuhu mongko separone al usur
Wajibulan wajib apa zakatun nabi di zakati perkara kang cukul bimakna anahu kelawan makna temen sedhuhune kelakuan iku yan akidu dadi kabundelan apa sabab wujubiha sebab zakati sebab wajib zakat sebab wajib zakat bi butuhi solahi samari kelawan pertelone baguse woh-wohan wasdita tilhabilan dadi atau sewiji alal maliki ngatasi wong kang miliki la alal mustahiki orai ngatasi wong kang haki wala fimali zakat ilan ora ing dalam bondo zakat liana hakal mustahiki krono temen setuhune haki wong kang haki iku inama huwa anging pestine utawi hakal mustahik iku filholisi ing dalam perkoro kang bersih Al-Jafi Turkang Garik wa syartu wujubiha wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.